Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Kae Prastiwi gedhek kae. Wani kok kowe karo Prastiwi? Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Hei, sinden dibagi po. Kae Prastiwi gedhek kae. Wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kok wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi Jokowi. Piro? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Wis ora. Ras kocor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Grobak. Dadak benake sik. Oh, kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Swidak nek ora payu don kene ya, Bu. Pritenan nang tasih. Kae tamangi ya nak kuwi nuwun sewu lho ora kok wong kurang waras mboten kuwi pancen piyai-piyai genep. Wo. Ning gandeng senenge karo kesenian Jawa mbuh kaya ngapa? Ya. Sing nganggo sandangan ya kuwi Bapak Gondo Sendok kuwi. Gondo Sendok kuwi sing nganggo sendok pirang-pirang kuwi ora ming ning Yoja lho. Kuwi aku ning Jawa Timur kuwi ngluruk lho no. Ngluruk. Iya. Mbah sapa sing ngangkut aku ora ngerti. Ini tiba-tiba kok mak jedul ning kono joget we lah kok tekan Blitar barang we ana. Ana ya, ana. Iki malah ketambahan ondel-ondel iki no. Iya piyai ngendi aku ora dong aku wis terserah kono butuhe tresna budaya aku wis seneng banget kono. Ya. Cara pengekspresiane piye kuwi aku wis monggo kersa. Ya. Ngono ya Mak. Iya, mergo ana lho sing nganu menikmati mengekspresikan diri kesenian budaya nganggo leyeh-leyeh, sila tumpang, lengganeng kursi karo leyeh-leyeh, ngunjuk kopi karo udut dirasake tenan ana. Ana sing karo nuwun sewu. Ora kok jeneng iki aku ngarani wong sing elek ora, ning ana sing karo nyeruput rada omben-omben rada anget terus karo menikmati ana. Ya, kuwi ekspresine dia. Kuwi dhewe-dhewe kok ana. Ngono ya, Mak. Mula ora aneh nganti aku ki ngansuk diarani mbayar tukang joget, di sing bayar penonton, di sing ya ini ya ben ora apa-apa. Ya, kabeh kuwi kabeh duwe hak ngarani. Ya, jeneng wong ngarani iki gawean paling gampang dhewe ning donya. Ya. Ya mangke diteruske iki mau podang kuning sing nyuwun saiki gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara biasane Mbak Ika. Diganti sekno. Ya, sapa? Bagor Brand. Ya. Ayo Tin. Ayo gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Ya, wis ben ya. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- ngapa ta wujude iki kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus koro. Jenengan mau ketake ngene dhuwit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe.
gede. Iya. Tenane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ora iki lho. Apa to? Wis bukaan tas Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kah banget lho. Ora nganggo dit mau to. Tuh adake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radine padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak akeki. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lho kae lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi kok kaya ndo meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Kae Prastiwi gedek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok nek selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwate. Piro? Wis sak karepku kok. 20 ming. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara, lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Grobak. Dadak benake sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya, iki 20 iki keke wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya. Ya wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Nggih bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane Ya nganggo. nek komplit 200. Ah mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki ming mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Sewidak nek ora payu ndon kene ya, Bu. Ya. Ayo kingko. Lingsir yen. Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yen ke mutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak ya. Ayo ora urusan aku pokoke durunge. Lingsem yen ke mutan. Dipedhot sithik ra apa ya? Ora mau. Pedhot sithik kagol kowe. Aku ra iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah, Sithik. emah ku senengane kok meksa to. Lah ya aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Wah, lho. Kaya padha muni tekan wae. Salah. Lah Lingsem yen ke mutan. iki nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah pi. Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek, nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e.
Ya aku ra entuk ambil. Suwe-suwe. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku Anggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak ngerok wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sak durunge tak izin tak keruk wedi kali Praga kae. Oh, karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blupu. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirah niki gua. Tak aku ndelok saka jembatan kowe ngopo, Din? Ajeng gawe kamar Pak. Mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Grobyo. Mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem mung ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa-apa. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gak. Iki lho tak cepake. Mok gak. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Kene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Saya kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso apa-apa tak ikhlasi wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Ala sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah, Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kayak iki. Artine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catut iki apa ya? Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng barang to? Oh, nyeronggot cengelmu. Lah, mau muni piye? Jaluk tak seronggot ya kene. Pen iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa jaluk-jalukan duit. Lah ngapa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah, Kene. Oh, dosa kowe. wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange tidanono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Ya ben apa-apa. Seneng tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora ana kasijan. Yo mangga. Kene iso. Ayo cengkokmu wing tak apalke. Oh datang mantuk-mantuk
Ayo swara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Neno. Sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa chat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 wis Akene disau. pendak dina cerewet kuwi ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen cindhen sing rusak bajing-bajing ya men iki. Timbu gak men. Bajing moto, ndas warna-warna. Ha iya, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Ya apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ha iya terus. Lelampahan kang wuri Matur suwun. Matur suwun nggih bapake wae sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sakarepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan wis sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa. Ya iki pamundutanku diponto-ponto ya nak. Ya. Siakeh sing urung iso diaturake saiki Mbak Ayu dhisik. Ya. Ana sing nyuwun bajing loncat saka Cak Marlis saka Surabaya. Ya. Kritenan Salto. Nggih maksudnya enten pamundutan apa? Ora ana pamundutan siji mau wis diaturake iki kangen tok iki. Lho. Oh nggih. Ya, bebas saiki arep anu interak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Belok barang. Nggih. Wih lah. Kok rada aneh iki tibane apa? Kelinci ucul. Wah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ya ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutane. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking wawuten HP kula. Ora, saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, Niki soalnya Japri. nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu ki ning nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek ning nggonmu? Mboten, ra ono ya. As ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ning amplop tok. Mau wis layang apa udu? Layang apa udu? Anu Elisa.
Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS? Layang. Layang. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa daku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhek. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok saya suwi penganggone saya akeh, Napa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok 3 dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Ngendhek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya weruh to tak kekke kas. Ora ya. Bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo gene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Esuk ora kaya ngono kuwi nek ana layang kek aku. Mboten nggih ming Japri. Ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cok ngono ki ora? Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ra mbleh pitik. Iya. Lah, Hati Mas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Japri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Iya. Japri apa Japri? Japri. Aku mulane nek di Japri ki ra tau tak bales kok. Heeh. Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko, ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae mara regutu, none sapa. Saiki ora ming liwat kasungging ukur ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angripta wijiling pangapura. Kok anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara. Tak siapke lho ning omah kuwi. Tak Siapke apa? mbleh pitik pe 4, sing urip 2. Lah iki nganti ro prewangku takon, lho sing urip sing ngono. Nek ana sing kira-kira sinden teko jene tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rono meng dibulake gembus e. Utu pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Oh, saya tak bulake gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya, kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku keh nek meng gembus Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya mesine beda nek kene ro Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosong kae lah aku seneng. Mongko aku ora lho. Nek aku senenge ngono mula nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae dicuwili enak banget. Udah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono kok. Ya esuk rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ha nangane sing nggonamu. Sing gosong. Nggonamu gosong ora? Banjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagete terus langsung semangat gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang, jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe gek diwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngemplep dit 100 kok ora. Kula kira ngemplep lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gedhe.
Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pinang mriki apik lho, iki apik lho. Iki nek aku ya ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mpo, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kok mesti alah ya ampun iki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping. Ning arep pamer. Adan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Wes mbales. Iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Besok nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ora. Lah? Ora apa-apa. Lha nek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Iya, wong sinden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta, Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso nyandakne berarti engko anu apa sing dadi pinginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ra bae. Yakin ora tekan e. Tekan bae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane muni ada iki kurang sithik ning jane nang kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untuk Bima ku mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem? Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Sarep muni lho. Ayo gawe. Mangka iku dadi karas nanku ngalor ngidul. Tepung kelang ben kecel. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Ngono. Le ora sopan le. Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan karo kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah urung-urung kok takon daleman. Dalem, Oh, Pak. dalem ya. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men ora kaya kowe iki kaya ora budek. Ora ya, Cek Nom. Aku kok budeke banget tok asline. Ya ora. Ya heeh. Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Dene kula makame. Apa iki? Ah, budek ta.
Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane do kon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maaf. Malah ning angkringan. Nggih. Apa gini ya? Nah. Napa ya, Pak? Lah ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semoh aku. Dasare kuwi ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le omong Apa sing ngene apa iki? Nah, ada. Piye? Ambo. Budhe kok ora ngaku. Tepung gelang mungke. Suaranya iki. Nah, ada. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong aku nasi suarane apik mah ngono. Pak Seno. Nek kuwi ketok ora cetha. Nek kuwi ketok ora cetha ya Pak Seno ayo ngono ya. Wong serasuman mending ngono. Padha le bosok. Ayo ben wis kupingku bosok gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ayo doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tangan ngendi mau karo? Yo tengahnya ya. Saiba bungahing atiku bunga rasaku. Ayo sing rasane. Nah. Aku koyo kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak. Arep sing dhuwur. Sekon ngisor apa dhuwur? Sekon dhuwur. Nang nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Kang. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Golek perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Siraku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Hoi! Wah, apa cakae? Wah! Den, ketiwasan to, Ro? Piye, Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karangga Dempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah nek mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metruk, sirahku met. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet-jengklet mboten ngerti nika kene napa. Wah, edan. Gong eling le.
Eling ya, Nak. Elinga cah bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petruk, Gong. Kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripandara? Wah, eneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti wis turu. Oh. Oh, to. Kok kapake mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Nyade ora temandang ndoro-ndoro ketemu demit-demit kok malah cilaka engko. Ha ya. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apa nih? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jo dingetke. Dingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh.
Tega Yuwana, selamat nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal minggir. Teguh Yuwana selamat saka Saning Gusti. Teguh Yuwana selamat saka Saning Gusti. Wah. Udus. Wedian nyunggi gentrong. Teguh Yuwana selamat saka kersaning Gusti. Dapalke kok Teguh Yuwana selamat saka kersaning. Oh. Rono. Ngembruki ora. Us. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate iki kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana selamat saka Saning Gusti. Teguh Yuwana selamat saka Gusti. Mutar wae. Mata wis nyandungi. Apa Kang? Mbok medani-medani apa nek Durga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana selamat. Selamat saka Teguh Yuwana selamat. Selamat saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwana selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh Yuwana ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplot Teguh Yuwana selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana selamat saka kersaning Gusti. Omah tok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanane esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan.
Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh yana slamet. Meng ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Meng ditiliki kok ora. Teguh yana Slamet. Tak gawake jero barang ngene lek kok ora entuk. Teguh yana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Gong? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Diantro asli. Kowe anu medani sing tak buka matu. Wow. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Hagine meng kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi ana anak iki lagi ditinggal. Oh, Anake digawa siji. Apa iya? Arep ora wae. Eng. Bagong caitan ora senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh yana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Reng arep wisuh ora? Reng. Tane reget ta? Ayo diathongke. Tak kira apa Wah, badut Bagong kira. Warkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu gaglak Wah rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh bregasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mbata Mbaturna kene. Ganggu gawe konangan aku Kumbala Geni. Nyuwun pamit. Bali. Somadangi jagatuk mungum sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara. Ya. Slamet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng. Kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng. Donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa. Wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun. Ya Semar. Purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca. Namung menungsa lumrah mbok menika kedurungan ina lali salah apes lan mati. Mila kula nyuwun pangapunten. Sritenang nang tasih